nemen. Kowe biangkrah opo kowe iki? Tawe doyan dan saruk dhewe kono to. Kuwi lho, sak keluarga iki njuber kabeh. Aduh. Cuk, aku padha mangi. Aku ngapa? Kowe ra apa-apa dinglokne aku, tapi aja nyandak fisik ngono kuwi. Bener sak keluargaku lambene jeber kabeh. Apa meneh Penny? Bayu di, bau sini watu. Piye rasane ndasmu? Kok prun genten lho penyoki. Salah kowe jenenge keluargaku. Ngono kuwi awakmu ya kleru di. Ngelokne ya ngelokne, tapi rasane ndak keluarga. Sopo ae ya mesti tersinggung. Cangkemmu lho ndut, jenenge iki bolo ndi? Mangon ngepruk, saiki nyalahne aku. Mugi di asline ya jujur lho nyok. Jujur piye maksudmu? Dek lo mau peneke. Cangkemmu lho ndut. Lah kok mbela Mugi di kowe? Sopo sing mbela Mugi di? Lah karek kowe lho piye wani pora? Mugi di tak udene apane? Lah kowe di. Aku yo panggah los, mumuh jagate peteng iki. Lah nyapa kok kesuwen yo ndang no. Aja ngene. Ayo cepet. Ya ampun kowe nyok. Setok. Pertarungan yo panggahane aturane kurang ngawur ae. Nyapa ora we? Apa duh? Siji, gak oleh jiwit. Loro nyok, gak oleh jambak lo ya. Apane sing dijambak bocah lagi buka rambut kok. Ora ae. Oleh banteng nyok. Papat karo limo gak oleh nonyo. Nah, piye to Dut? Kabeh-kabeh gak oleh laras do gelut iki kok. Wis to iki manut wasit. Siap rong. Ya, ya. Ji. Loro. Telu. Aduh, piye to iki? Toki kok geding aku. Gedinge gedhi kosok nyanyar iki. Tenan nyok. Tuwek-tuwek ra ndhe aturan. Iki warung duduk palagan. Kowe lak arepe tukaran ning gone alas ngono lho. Warung lagi buka kae geger ning kene. Seneng piye lek warungku ra payu. Asline iki mung wis tak damekne tul, tapi ra kene. Ya wis to tak lolos pisan. Alah ya cangkemmu wis sing marah-marahi. Kowe ngalih ora.